jenenge entong ki ya nek tegese entong ki endole nontong. Dadi ki bojo. Piye kuwi? Wong wedok ki bokonge kudu gedhi. Oh, gedhi. Lah di bojone ki ning omah ben betah ora jajan ning sak nggon-nggon. Oh, berarti komplek ngono kae ora parang. Ora oleh. Mbok gunung bolong ngono kae ora oleh. Ora oleh ya delok-delok. Oh, delok-delok. Nek pas murah biasane dinyangi. Berarti cara dhewe ngene bokonge rada tipis kok gak apa-apa. Ora apa-apa. Kena diganjel. Sok kena dikompel. Oh. Iya. Oke. Irus. Iros kuwi niku mboten wonten teng sekolah kula lho, Pak. Sembah nuwun karya besar Kinarto Sabdo ya, Mbak. Nah, iki ana nawala, Nduk. Ya. Saking Bos Budi Jaya Logam nggih. Nyuwun lagu Entit. Wah, iki. Iki sing sik kelingan genah Bunda Tutik ya. Nggih, mangke kula aturaken, Pak. Nggih. Dari Bapak Darman Anoman Pati. Waduh. Selamat malam Ki Cahya Kuntadi sekalian, Ibu Sukesi juga. Oh, iki piye iki? Mbak Silvi Kumalasari alias Nandasari. Waduh, piye iki? Kami minta lagu Ninggal Katresnan spesial buat Pak Dalang dan niki Mbak Nandasari niki. Ya, terima kasih. Oke, nggih, ngetaken dawuh, mari kula aturaken. Iki saka bose BJL dhisik iki Budi Jaya Logam dipinangkani.
Tik, kene sik Tik, jumene Tik, ayo Tik. Ayo. Iki pamundhut ambak tembang lawas jebul sih ana sing tresnani. Iya. Pernah hit di tahun 90-an ya, Mak. Temenanan iki. Ayo nggih. Lek komplit enek odol-odol barang kae nggih. Pisan? Mas Aslim? Nggih. Mitering rot kae lho, yuk. Pun, oke, yuk. Mitering rat hangalangu ragil kuning angupati mendrane panji kasmara kang mimba dadi wong tani sang Hyang Ayu Sru Kasmaran hanyawang tegalan sapi. Jadi masuk. Kure apal ora? Apal? Yo, nggih, yo, bareng. Cik Rok Lu. Entet, oh iya entet. Entet Pak Yoyo. Entet Bunda, ya. Bukan entot. Ayo Bun, ayo Bun, ayo. Mami. Mami Poko ya. Malah pempres nggih. Mriki maju, Pak. pripun? Oh, nggih, ora nanti. Ayo, nggih. Oh nggih. Jane nggih. Lari Pak Yoyo. Alah ora. Malah mak glubuk ngono. Selamat malam, sugeng dalu ditimbali tindak mriki. Kok jauh sekali toh Pak Yoyo? Pak Yoyo saya disangoni ini. Nggih kudungan Tik. Iya. Di sini ya Pak, siapa yang mau buka kotak amal ini Bapak? Iya, monggo nanti buat sangu pulang. Ayo. Kowe aja mbanyol sik. Apal apa ora iki? Ayo. Apa no? Sinden andalan. Iya. Mbak Tutik, Mami Tutik iki apa sing ora apal Pak Yoyo? Nggih to Pak. Lho nggih kancaku kabeh Pak Yoyo. Ayo. Ngerti? Ngerti? Hente. Eneng apa kowe takon wae karo keneng apa? Pak Yoyo kula badhe tanglet Pak Yoyo. Takon apa? Sing nandang. Terong bleguk gede-gede dawa. Kae sapa ente. Sing nandur aku ya ya pen kabeh ya ya sing nandur aku ya ya pen kabeh ya ya angger dicoli Entet napa leres sing nandur panjenengan? piye apa mampontet ngono kok piye iki malah arep ngoprak malah aku mau takon wae kok Bun ngono lho. Bun. Napa kok takon wae Bun. Ayo Mas Aslim, mriki sampean Mas, ayo. Sing nandur kacang dawa-dawa kae sapa entet. Ya Mas. Sing nandur aku ya ya
Ayo. Takon. Jangan kaya bunyah nih. Ayo. Bunyah nyoh. Ayo. Nek. Keneng apa celuk-celuk terus ayo. Tik unggahno tik. Wah, iku tik. Iya. Sing nandur. Terong bosok-bosok. Ayo. Buasa. Gudi ora dadi. Kae sapa? Oh sing nandur niki tiyane gudi. Nah, matur suwun lancar rezekinipun. Nggih. Sing nandur sodun yo yo. Sing nandur sodin nyong masya. Sing nandur sodin nyong masya. Sing nandur sodin sing bagus dewe. Bagus dewe saya ketahu. Nah, lho Pak Yoyo sudah 500.000. Nandur meleh Pak. Meleh. Lho aja yela-yela no. Anggih nandur meleh. Ayo pas ngono itu tinggal ngene iki pas ya. Ayo. Nah. Nandur apa nanti? Sing nandur. Napa? Berambang peranteng cilik-cilik, wone meneh cilik-cilik. Kowe sapa? Mas. Sinten Mas sing nandur? Kula doke piyayine nggih. Enjeh, ingkang pundi sakmenika? Bapak Haji Iso. Oh, Bapak Haji Iso ingkang menika nggih. Nggih. Oh, jenengan leres to Pak sing nandur brambang to Pak? Oh, pun panen. Oh, mosok bosok kabeh ngapusi to. Oh, rugi terus. Nggih, mangke nek sampun nyawer kula dongakne. Mangke mboten rugi panene kuwatah. Pak. Tik. Tutik. Dalem. Sing alus no, yayu ngono paling ingkang paling tali asih ngono langsung nyawer ora seneng. Enjeh, kuwi ora apa-apa Pak, kula niku seneng to the point. Oh, iya. Tanpa basa-basi. Enjeh Pak, sakmenika mangke nek jenengan sampun nyawer kalih sinden-sinden sing butuh napa butuh anu niki? Nah, biaya hidup. Nah. Mangke panjenengan didongane kuwatah rezekinipun. Jenengan mangke sehat terus. Amin. Terus jenengan mangke rezekine tuwambah kuwatah, panene kuwatah. Nggih to Pak nggih. Lah monggo Pak niki. Omonganmu mau lho Tik iso biaya hidup lho rumah samu iki. Ndak Pak, niki Pak adae. Nah niki. Monggo. Oh iya, masih diambilkan di ATM Pak Yoyo. Oh iya. Monggo Pak. Ayo, kene bae sing gelem nyawer wae, ayo. Ha. Sing nandur Aku yo nduk yo. Sing nandur aku yo nduk yo. Sing nandur aku. sing nandur masing sing ganteng dhewe. Monggo jenengan nggih saged tahu melu joget kok yo. Wah, iki jan. Ayo melu joget kok Ya ora kolektornya gelem jan keren nyawer. tenan iki ayo. Jane iki welinge bose mau ya kon diret-diret sik. Oh nggih, mboten usah diret-diret niku mangke ndang barok. Lah bintang tamune jeh kok. Oh mangke bintang tamu rusane sing gadah damel. Wah, leres Pak jane mangke bintang tamu lek Tutik selawe cukup Pak jane. Pak Yoyo. Niki melih napa sampun? Pisan kas ya wis, ayo. Saya ketahu sak lagu melih Pak. Liya mah terus yo wegah ora bayar jaluk terus. Bocah. Kamu itu maunya enaknya aja bayar 200 jaluk terus teko esuk. Dengkelet. Ayo, duwer ya Tik. Sing nandur napa? Sing nandur pelem delondeng. Delondeng.
Pak Haji. Pak Haji tadi ya Mas ya. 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 Sing ganteng dhewe. Nggih. Sampun Pak ya ya. Kelas kene yo. Nanane yo. Si Andek Rene Dik, aja suwi-suwi nang ngono. Ayo. Ayo. Ayo, makasih Mbak Trihastuti Retnawati lan sedaya para bapak-bapak yang sampun paring katresnan dumateng kula sakanca. Yo, saiki nanjake bintang tamune nok wayang. Iki sing alus kuwi Mbak Nanda. Engko yen saya apa iki jenenge kreasi ngono Mbak Hani. Ya. Langsung berdua. Langsung berdua nama tunggal-tunggal. Berdua. Oh, nggih, siap, nggih. Manut aku. Ayo. Monggo, pinarak ngajeng mrika dikurmati apa ya? Ayo. Monggo Mbak Nanda kalian Mbak Ani langsung kemauan ke depan. Yuk, Cok, dados, yuk. Monggo Mbak Nanda, Mbak Ani, aturan menyapa para lenggah lan ugi ngaturke panuwun kalian Bapak Agus. Nggih, sedherek ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya warga masyarakat Growong Kidul ingkang sami rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sami sehat Pak Bu nggih? Mugi-mugi sing jawab salam menika tansah pinaringan sehat, pinaringan panjang yuswa, pinaringan rezeki ingkang kathah. Sing duwe utang-utang endang lunas Pak Bu. Sing keri mesti banter dhewe, Mbak. Berarti utangnya oke. Ya ora, Lah napa? kurang. Iya. Kurang akeh. Wilujeng dalu Bapak Yoyo, Bapak Yoyo. Ya. Aja keceluk bapa ngono lho ora. Kang Mas Ayo. Om Preng. Prank ya. Heeh, Pak Agus, ayo matur nuwun karo Pak Agus. Bapak Agus ingkang menika nggih menika ingkang jilbaban. Oh menika. Nggih Bapak Agus wilujeng dalu. Selamat malam nggih. Niki parang salim napa mboten nggih? Salim bareng nggih. Salim yo salim to sing ngendi to? Sing piyaine putih resik menika. Oh ya ampun, ya ampun, ya Nuwun ampun. sewu Bapak Agus, wilujeng dalu nderek pitepangan nggih. Bapak, wah duwite kathah, Pak. Lah nggih nika, tapi nika nyawere jenengan kedhik, Pak. Nggih. Oh, Niki mangke kathah nggih. lek kedhik gampang dilalekke, Pak. Sewu. Dalu menika Om Yaya. Nggih. Dalam rangka pernikahanipun Mas Samuel dan Mbak Bikta. Mbak Bikta. Leres, nggih. Doanya gimana, Mbak? Doanya semoga berbahagia, sehat selalu, terus dikaruniai anak yang sehat, berbakti kepada orang tua. Amin. Amin.
Niki enten pamundhut wau ngersakaken ninggal katresnan. Ayo Ninggal niku. katresnan. Nggih saking Pak Darman. Nggih diaturake. Dipun bawani dhisik, Mbak. Ayo, Mbak. Nggih, coba pengen ngerti bawane piyai loro kuwi. Ayo mang milih dhewe ingkang pundi nganti kersake. Nggih. Nggih, Mas Darmaji. Utu Darmaji. Sapa? Dar Gombes. Sapa ta? Dar Gembok. Sapa ta? Dar Gembuk. Daryanto. Lho. Iya to, Daryanto Mas Dar. Mang tas WA aku kok tapi. WA piye? WA-mu engko ndang lebokno WA WA aku. Ndek ingi nomorku tas ganti ngono. Alah iya, ndang disimpen melih lek ngoten. Nggih. Bawane napa, Mbak? Mbak, halo, tilem to jenengan? Mboten menika mikir ngengkleng. Alah napa ngoten nggih pangkur rinaksa nggih saged utawi napa? Ngapunten menika nderek ajar Bapak nggih. Ah, mboten. Ajar golek duit. Wah iya, sami. Ayo. Kula niku saestu remen sanget niki kadya ngimpi kepanggih kalian Bukesi menika. Ngoten. Kula niku kawit alit ngefans sanget kalian Bukesi saestu. Nggih. Keblating sinden niku nggih Bukesi menika. Wah, tepuk tangan untuk Bukesi luar biasa. Luar biasa. Ayo ngono kuwi kiblat ayo Ka'bah deh. Keblating. Nggih, matur Rina nuwun. Samawan nggih. Nggih, monggo, Mbak. Rinosa saya rasa Cabi, gentos Mbak Ani. Ayo pengen ngerti aku swantene ya, Mbak. Sumanding sisihmu Ya jos tenan lek dadi bintang tamu swantene kekalih apik kabeh, becik kabeh, ayu kabeh. Ayo. Terah piyayi ngados panjenengan wau. Nggih. piyayi apa? Lho, awakmu kan traing raja to? Raja kaya. Raja kaya. Raja kaya ya pala kependem pala gumandul ya aku duwe. Pala pendemi contone apa? Ari-ari no. Rumah samu. Leh, sampean tumpah nyari-ari dilebokne kulkas digoreng. Dipendem mo. Dipendem, goreng jadi daecang kae. Lah lek pala gandul kuwi mau. Ya kuwi. Kuwi ndi? Pala gumandul ya dhewe kabeh sinden-sinden ki yo duwe. Lah ya sing endi? Ya mosok tak dudone saiki. Contone. Bandul niku lho bandul nggen kalung niku kan Nah, bandul. bandul. Apa mau Bandul. saiki yo? Opo iki? Iya. Lah ngono lho guys setelan lho Brigita karo Minong ngono. Guys setelan wong loro. Dian Demen tau karo sapa yan kaya ora dadi ya. Ayo ngono kuwi duwe bahan. Ayo mungkin. Terus Mbak Ani ya, Mbak. Kula napa Mbak Hani? Anu Mbak Nanda. Mbak Nggih, Nanda, nggih. napa kendut sapa? Kentut. Kendut. Nggih. Ketut niku napa to, Pak? Cantik. Nggih. Oh, cantik. Nggih. Berarti kula kalih Mbak Hani niku ketut. Kentut. Kentut. Nggih, nggih. Oh, sinden-sindene jenengan nggih kentut sedaya. Oh, nggih, nggih saestu, nggih. Berarti piyayi mriki nggih ganteng gantian kentut-kentut ngoten. Ora. Nggih. Tegese seger, Mbak. Piyayine seger ngono kuwi. Oh, Nggih. nggih. Ratriri
niku kan nek wis tercantum dalam Al-Qur'an kalih Alkitab toh Pak Yoyo. Wah, Al-Qur'an nggih. iki napa? Al-Qur'an ki wajib di dalam pernikahan ki ada ayat. Ayate Aku kok lali. Ada Terjemahannya surat- pripun? Terjemahannya adalah wong lanang minangka pakaiane wong wadon, wong wadon minangka pakaiane wong lanang. dadi Aduh, aku- kudu Jadi kudu saling melengkapi, saling melindungi, Nah. menutupi aib masing-masing. oleh berdasarkan kitab. Berdasarkan Alkitab ada Korintus 13 ayat 4 sampai dengan 7. Isine apa? Isine kasih itu sabar, kasih itu murah hati. Kasih itu tidak cemburu, ia tidak sombong. Kasih itu menanggung segala apapun. Mengarep-ngarep segala apapun. Mengarep-ngarep ki apa to? Mengharap. Mengharap. Mengharap segala apapun. Ah, ya iki, ya Kasih iki jas. itu, Hmm? aduh aku ndredeg. Kasih itu sabar menanggung segala apapun. Dados standare pernikahan yang terkandung dalam Alkitab niku nggih ngoten niku Pak Yaya. Wah, nggih jos nggih Ngono ki ngoten lek niku. mau ngapalne pirang dino. Ya sik mang, lek di dalam Al-Qur'an hunna libasulakum wa antum libasulahum. Artine Artine ya sing kuwi mang. Wis mau ya. Wong lanang minangka kemule wong wedok minangka kemule kemule wong wong lanang. lanang. Nggih, matur Ning- nuwun. Nggih. Jos tenan iki klitik kluthuk wedok ya iki ayane. Mbak Nanda dapuke klitik ngompani deh. Ayo. Jos. Kene bakune tetep bekti kali istri dan suami juga harus bakti kepada orang tua. Nah, niku sing terpenting, Mbak. Nggih, karena orang tua niku jimat sing bisa ngucap. Terus ngono apa mang Mbak? Ora ro wong kuwi apalanmu, Cuk. Ora sepelan karo aku kok sing kuwi. Mau wis tak WA lho. Ora mau omongnya aku sepelan sing kuwi. Wong tua niku jimat sing bisa ngucap. Nah, Terus ngono apa to ke mang Mbak? Lah apa aku pusaka sing bisa kondo. Pusaka sing bisa kondo. Lah malah sepelanmu karo Pak Yoyo. Ya mang berarti tak kirim ning gone Pak Yoyo. Ora kok kirim ning Pak, kok kirim ning Pak Yoyo. Aku tak lebok ning Mbak. gone Lek nyeluk ora Pak Yoyo ngono iki. Napa? Pak Yoyo, Pak Yoyo. Yoyo ora. Versine sampean pernikahan itu kudu piye Mbak Nanda? Dadi manten, pitutur kanggo manten ora usah ndage-ndage. Piye? Sing penting bakune kanggo wong wadon iki ngerti babagan pawon. Babakan pawon, contone ana wakul. Wakul iki nek tegese. Apa kuwi? Wakul iki wadahe sekul. Wah, Dadi wong wadon kuwi kudu iso adang. Kudu iso adang. Yo. Nah, adange lek mangan sego tok ki ya ora enak. Ora enak. Kudu enek jangane. Jangan kuwi jangkepe wong mangan dadi wong wadon kuwi kudu iso olah-olah. Iso bumbon-bumbon, iso olah-olah ngono kuwi. Olah-olah kuwi ya ngangge bumbon. Bumbon. Berarti ana bumbon layah. Bumbu layah kuwi ladenana bojomu sak wayah-wayah. Masamu ngono kuwi. Berarti dadi manten iki. Setiap saat iki mau dibutuhke nggih. Njaluk ngono kuwi ya nadyan to aku urung rabi lho ya. Nadyan to adewe urung rabi. Ning mbaya dhewe kan wis apa ki istilah iki wis nuwai ilmu. Ilmu. Kula niku kalihani traing dukun, Pak. Paranormal. Dukun santet. Wah. Medeni men to, Mbak ora. Nggih niku Nggih. bumbu layah. Bumbu layah. Ning lek ngosreng-ngosreng kae nganggo sotil. Sotel yen bojo nesu aja nganti kintil ben ora dadi tukaran harmonis kadya bapa yoyok dalasan ibu Sukesi. Ya dalasan kanceng yoyok kae ya Mbak ya. Iya, Tuk. Terus ke mau dingge nyiduk sego urung ana entong. Jenenge entong ki ya nek tegese entong ki endole nontong. Dadi ki Ah, bojo piye kuwi? wong wedok ki bokonge kudu gedhi. Oh gedhi. Lah di bojone ki ning omah ben betah ora jajan ning sak nggon-nggon. Oh berarti komplek ngono kae ora parah. Ora oleh. Mbok gunung bolong ngono kae ora oleh. Ora oleh ya delok-delok. Oh, delok-delok. Lek pas murah biasanya dinyangi. Berarti cara dhewe ngene bokonge rada tipis gak apa-apa. Ora apa-apa. Kena diganjel. Sok kena dikompel. Oh, Iya. oke. Irus. Irus. Iros kuwi niku mboten wonten teng sekolah lho, Pak. Oh, reneng to, sorry ya. Dereng apa niku? Ya, sangat-sangat
anu WA kula riyen nggih. Iya. Rasane mangke kula catet e. Irus niku intine nek wonten masalah kudu ndang diurus. Nah, kuwi lho, cerdas, cermat ya. Anu Pak Nur Hadi tambahi 500 nggih. Pundi? Iya. Njapa njaluk Pak Hadi? Pak Agung. Oh, Pak Agung. Pak ning kono. Apa ora Nggih, romang dompete kandele ra Ora ketok aku. Lek diwehne aku kok ketok. Ngero kandele apa? Apa? Dompete Isine apa? sampule 50.000 liyane 20.000. Sing penting kan nek oke. Iya. Masa iki lek ora ngangge kompor ya ora kene. Wah, Dik. Mangga kuwi kompor nggih bledas ya Pak. Oh dilanjutne lekno ya. Iya, nggih. Saking pundi niki Monggo mau Mas Darmaji. Anu Daryanti. Daryanto. Pandowo. Ayo. Kangkat dulu nggih. Nggih, nggih. Kang mong sliramu tanah liya tak terus nani lahir batin. Gas dan apik kabeh. Jenengan tulung agung kabeh to, Mbak? Nggih. Oh, alah, cah tulung agung kok mirip-mirip ya ira sekarang iki suarane. Ayo. Bening-bening kabeh ngoten lho, nggih. Yo diaturake ninggal katresnan, nggih. Aja nganti pepundhenmu Bapak Agus Suryanto ninggal katresnan kanggo warga masyarakat ing Growong Kidul Juwanapati. Ayo, tetep guyub rukun. Maka Cah diaturake ninggal katresnan. Yo. Panjenengan. Iki apa bakul dondong ning arep mang duduke? Rumah ngawur. Kuwi duwite akeh lho. Oh ya ampun, ngapunten nggih jenengan lak nggih tak
Agus. Bose iki. Bakul duit. Oh, bakul duit, Mbak. Adewe engko tuku duit ning kono. Kok tuku duit? Tuku 2.000 engko tuku apa sing Susuke susuke 50.000. 50. Nggih, Pak nggih. Alah, ganteng nggih. Pak manis. Alah, Ya ini ganteng resik dhuwur kan. Radio Gatot Kaca ya. Jan. Alah, ngene iki asline apa mau sik enem aku ya arep Ya. duwite to. Duwite tok. Ya ora. Ojo Nek kaya piyayene apik ya mesti sapa-sapa gelem. Aja mandang rupa. Waduh, Apa? kuwi lho bijaksana kuwi lho. Ayo. Sing penting isine dompet. Wah, padha ae ora. Monggo Mbak Nanda. Ojo lali pameleku. Hey. Oh. Aran taloro. Dalam perahu layar nggih dipun aturaken Bapak Agus, Bapak Agus. Panjenengan paring asma Bapak Pak Parso. Panjenengan Pak Dadi, Dadi nggih. Nggih. Malih ngersakaken tetembangan malih monggo. Lah mau nyidam sari mau, Mbak? Oh nggih nyidam sari. Nggih. Mboten kersa nembang piyambak Bapak Agus. Oh, Gontek dengan suara gontek kenapa ora to? Oh Oh nggih. Diwakili kalih Bapak Parso. Mawi bawa Pak Parso. Oh langsung Langsung, kemawon. nggih. Bapak nggih. Monggo Pak. Pandu ya Rai. Pandu apa? Pandu syuting di
dipandu, dituntut. Ora wuto dituntut, dibisiki. Oh, BCI. Oke. Lah napa mireng nek di BCI, Pak? Tak cedak rene. Pak Agus menjenengan mbok mriki to, Pak, panggah mriku. Sampean wae sing rene ndang. Jare peh nek sing Ndang. cilik kono. Loh, kok padha ae? Mbak Eni madakno Mas Agus padha. Oh nggih sami, Sami. sami ireng itu. Dedeke, Maksudnya dedeke Sami. Dedeke. sami, Nggih. gede dhuwur. Sumeh, Sumeh, Fiyaine. Loman apa? Sugi nggih Amin. sami, Masya Allah, tabarakallah. Amin. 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 Mangke ampun pindah lho Pak teng mriki mawon. Jenengan Kula gadah mboten. joko napa mboten to sakjane? Kathah, Mbak. Kata, Nggih. nggih kula purun. Sampeyan arep apa ora? Monggo Joko melarat. Sugih. Monggo. Ambane semene, Mbak. Dalem? Lokasine luas banget. Oh nggih. Menika Dadi- gadane Bapak Jadi Agus. ora mungkin melarat. Oh nggih. Nggih Pak, Kyai kok Maju ya, Bos. Kok malah mundur-mundur kok. Iki wong penting nek nyeblok, Mas. Ngapunten Pak Agus jenengan apa kebelet pipis? kuwi ki gandoli. Gandoli. Oh. Monggo. Monggo. Momo sliramu sekar melati, aku kumbangi dan sari. Nggih wonten Bapak. Momo sliramu margi jamane, aku kan bakal lewati. Sinet senlintane luku semono, rasanya jadi ning ati. Tansah cumaning netra rinaksa, rasa rasaning priya. Karo kilo bidro sang jagat raya, dari kono mungkir laksamana, muri putih ora manise aku mencari hati selawase. Terus piye lanjutnya? Kok rono Pak. Nalika nira endamu atiku lakon sira ayu. Hey. Matur suwun Bapak Parso. Prasetyo ati, yang aku
paksa tak rasa rasane piye pinter rasa jaga yo dari ana wong terwat samudra hati selawase nalika ira endalu hatiku lam-lamun sira cahayu aku mandeleng netra ainoso Jenengane wong kula datang mriki parane panggah mriki ya lho Pak Agus niku. Matur sembah nuwun Bapak Parsa nggih. Nggih, tembangipun Nyedam Sari sampun dipun aturaken. Nggih, kula tambahi saking Sinden Madangkara Mbak Nanda. Oke, monggo iki sinten? Niki bose ugi ngersakaken Mbak Winong supados jaran nggih. Sumantar Kang Mas kula menika Mas Ripno kepareng-paring dawuh. Ayo. Winong maju kono nong, ayo. Ya mungkin Mbak Birgita sing barong. Nyeleng. Mungkin Mbak Dian nyakil. Lah engko lagune sisan ki ana sing ngersakake lumantar YouTube ya kuwi apa iki Podang Kuning nggih. Kena ta nong? Rono. Mriki Mbak Wino. Nah, pas banget Pak ini kan kula pati ya. Oh iya. Niki ya Pakji. Sahayu-ayu suarane ngeprek. Iya nih ciri khas saya Pak Yoyo. Ya. Oh jalannya dibawa sekarang. Anu. Mandiri banget sih aku. Kuwi wayang iso keri nek jaran ra tau keri lho nang kuwi. Kemarin lo nggak dibawa ke Bekasi. Ah, aja no ayo. Yo ngangge kerdus kenes. Amit ya, Cak. Sini ya, Cak. Misi. Oh iya. Aduh, Assalamualaikum. Hai. Hai. Kamu kok minimalis sekali ya ternyata. Minimalis, miniatur iki. Enggak minimalis. Oh iya, ini buat saya, Pak. BCL. Bajul. Bajul. Ono Pak Jaran. Sak saltone nggih, Pak nggih. Loh, mungkin sak atraksine pisan Mbak Winong. Kok akeh men ya Allah iki duit iki. Ki langsung semene mbak niki aku ndredeg aku nyekel. Ya ampun. Ngumplungno kene engko didum. Iya. Model jan ketek ra ikhlas banget sih nek sing ora dilengan ya ngono. Iya, ini lagunya Podang Kuning ya, Pak? Ya. Mungkin saya dibawa nih, nggih. Monggo. Langsung saja. Nggih. Kula kalihane background mawon nggih Pak Yoyo. Lu ampun. Jangan. Kenapa? Kalian berdua nanti bareng di sini dan di kanan dan di kiri bareng. Jadi saya di depan nanti berjoget, Kayak kamu recot bareng di dhewe sini. ning kene. Ya udah nanti kiprahnya nanti kamu dulu. Terus Mbak Nanda biar dia oleng-oleng, menek rijing. Aku pulang. Jangan dong, kamu harus mengguling-guling sana ke depan sampai depannya Pak Agus itu baru bagus. Ayo langsung aja kok ngarep ngene. Langsung aja. Mangga. Ya, diaturake ya Podang Kuning. Podang adalah yo. Podang adalah. Monggo dados ya nong, sing gayeng nong. Semangat nong, yo.
Minangka wis joget lho. Oh. Awas. Hei. Jaranane terus, jaranane terus.
ben gawe penake kaya ngene kono sing jaran kene sing nampani Lah duit. ya Allah kok penake kaya ngene. Oh ya, terima kasih ya, Pak. Nggih, Pak, nggih. Nenek keset ditambahin no bahan ini, Pak. Tambahin sing kathah no, Pak, bahan ini, Pak. Nggih. Terima kasih. Saya undur diri ya, Pak. Nggih, sedaya istirahat rumiyin.